Thank you.
suro yakti cengkar saking pertapan mong pengen bisa nampo manis ekat rekodoyoni Dewi Kili Suci Dutu enteng tresno kang den paringi menghurup gunung watu kang agawe pati Mahesa Sura Sirna gawa laraning rasa ketok ejone wardaya Dewi Kili Suci anatap jroning guwa selo mangkling dadi papane ngetapa brata madhep darmane waktu api bang.
pamit sedulurku kabeh muga-muga lega atimu yen ana kurangi ngapuran aku nyuwun pamit nganti sok ketemu kapan-kapan penduk maneh muga-muga lega atimu kapan-kapan rene maneh muga sing kuwasa maring keslametan jroning ati turung kangembangi jroning ati trenyo yen ngelingi waktu apik banget kaya dina iki kabeh kapan bakal tak salah dan kelawau pagelaran kita sampun didi paripurno mugi-mugi sakat atas sekat sutra prani pekali panjenengan sami ing pasono saking pagupan nyukudo satrio namun sakat katerakan segeng dalu segeng kundur segeng istirahat dan segeng papan malih ing sades wedal matur suwun akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun nuwun kaluwun nuwun.